Nduk. Lah pomo mbahmu manto mbiyen jaman semono laris-laris iki wis enek sinden kaya awakmu cek cilik wis apike kaya ngono wae mesti der ning Pekalongan ning Batang. Nggih. Iya. Tanggapane lek turut kono to Weleri, Kendal Kaliwungu kuwi ngulon kuwi Mbah Manto kuwi. Mbah Manto. Mbah Manto iki. Napa nggih, Mbah? Iya. Tenan. Wis biyen sinden kudu nyahni barang kon biyen. Nggih. Iya to. Ya sapa-sapa. Saiki wis tuwek iki. Saiki wis amoh saiki nyahni. Amoh ya ganti sing anyar. Yo. Prasajaton bisa Ngene iki lho, dadi sing diarep-arep karo Mbah Manto, Mbah Muji, Getan, lan nggih. para sepuh-sepuh liyane kabeh iki Om Bowo dan sebagainya iki supaya generasi penerus yang akan datang iki diwiwiti sejak dini yang ngene iki. Mbuh Dalango, mbuh Sindena, mbuh Penabuwa. Iki wis enek warning di daerah tertentu kuwi golek penggender cangel. Oh. Mongko lulusan saka nggonku ki akeh. Kok apa ora enek sing gelem gender ngono gumun aku. Golek penggender wayang angel. Lah iki kok entuk penggender Mbah Atmo Sami. Apik men. Iya. Iya, Dik. Nggih, Mbah Kakung. Ya. Dan yang lebih penting lagi ya, Pak, ya kanca-kancamu dikon ajar basa Jawa kanggone sing rumisa ya. Nggih, Mbah Ben Kakung. basa kaya sampean kuwi mergo nek ora iso basa Jawa, ora ngerti krama inggil, Nggih. ya, engko nonton wayang ndak ora nyambung. Nggih, Mergo basa siap. wayang ki sak becik-becike jaman saiki ya mung ngoko karo krama inggil kuwi wis apik. Rasa Nggih. kawi ngono ki mbok menawa pada suatu saat kawi iku saya ilang. Ning ra apa-apa wayange ngoko ning karo krama ning sing pernah ngono ya. Nggih, Mbah Kakung. Endi sing kudu matur, endi sing kudu dawuh, endi. Wayang iku udo negarane akeh. Monggo ayo pinter, ayo. Nggih. Gali ising kaya ngapa nyatane lakon seprene anggatran nyatane malah bangun tresna Lah mboten disenggaki ya tak senggaki. Lah iki lho, mbak-mbakmu ki lho. Kuwi ki ora gelem nyenggaki muga kemlakaren.